Kalau guys tak tutu iki jenenge iwel-iwel. Uwek-uwek enek sing ngarani iwel-iwel iki saka ketan putih. Terus sing kae iwel-iwel iki iwek-iwek. Iwel-iwel nek lanang ya. Iki anak iki lanang apa wedok nepku nep? Wedok iki pancakane ngene iki ya. Jadi tradisi ning desa yen lairan bayi wedok iki enek ngene gini. Iki rasane gurih. Iki saka ketan. Gurih asin. Terus sing iki saka bedeken iki iwel-iwel apa iwek-iwek. Nah iki ning jerone nek gula Jawa nih, Abang. Iki nek gudangan, enek endoke, segone gurih, iki bothoke iki. Kayak iki ning desa kondangan.